pawaan podo ini omong-omongan betah aku gak ngerungok kebek itu cik. Ya ampun banyak. Udah aku diplek oto ini tenan. Guyu-guyu wae yo Mas Kemal. Yo bacute. Saka tengah terus. Tengah terus. Pinggir. Pinggir kono tengen-tengen. Lho aku tok sing nyanyi. Lah kan ora dalange kan ngono mau. Lah iki do pindah-pindah lah aku ket maning kene yo. Lah salah kowe ora pindah. Berarti kowe iki kerasan ning kono. Sing penting kan ora to. Aku ngono ben sensasi pindah-pindah. Nah. Gonta-ganti men suwe. Lah ora nganti pindah rampung yo. Apa nih? Kowe wedi ora wong wedo. Lah saya surat dolanan nih kono lah. Iya. Dolanan endi? Biasane dolanan to? Eh? Biasane dolanan endi? Ora ya mung nggo selingan kok. Gak aku nakal. Nek cara-cara paribasan iki gur tombo pegel ngoten iki. Padha kejamu wae tombo pegel. Oh iya iya. Masa wong wedok jamu. Wong wedok kuwi adalah pakaiannya jenengan iki pakaiane wong wedok. Dadi wong wedok kuwi kudu dilindungi sampean, ora malah wong wedok sing melindungi sampean. Kuwi salah. Salah. Berarti aku ki pakaianmu. Heeh. Ya. Ora tak kelambeni iki. Oh Nima. Salon Nima. Keprono. Nek ora tegel mermo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Mas. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya ampun salaman dulu ibu pokoknya kabare. Alhamdulillah sehat Mas. Jenengan yo wayangan ben bengi po insyaallah paringi sehat waras. Berkarya untuk Indonesia. Nggih, yo ngene Mas. Sing jeneng aku ki umum sanak tegese aku wayangan ben bengi ora wayangan benawan. Yo. Ulah yo. Wayangan awan ki tak kira arang-arang. Yo. Nek awan ki mboten wayangan iku Mas. Apa jenenge? Jagungan. Oh iya. Soale nek wengi rondo. Oh iya. Nggih lha trene niku sing ngindhik wong kliwar-kliwer. Heeh. Ten mburi omah kula niku agi enek wong anu Mas. Kula duwe trike pripun aman mboten kemalingan. Apa Mas? Bapak jenengan. Heeh. Mengki kan nganggo akik kula. Heeh. Niki terus le nganggo niku jam 6 sore mubeng omah tekan jam 6 esuk mengki mboten kemalingan. Saestu. Nggih. Ora iso kok iso. Iso wae. Kok iso? Lah iya, Bu. Kok iso ora kemalingan iki piye? Kok bapake Mas Yusuf iki kon nganggo akik ku iki. Lek nganggo jam 6 sore bar magrib ya. Terus ngubengi omah tekan jam 6 esuk kuwi ora arep kemalingan ku. Ya kuwi jenenge rondo. Kuwi jenenge rondo dhewe. Ora nganggo akikmu kae wis. Lah yo wangun-wangune kan ngono kuwi to. Ora ngono. Nggih, desane Mas Gatot mbiyen yo sok kemalingan to, Mas. Dasan Mas Gatot iki dadi linmas. Ora sido kemak wis ora kemalingan. Iya, aku kanca-kancaku gekan kiki. Lah iya mergane malinge iki. Ning rak maling ati kurang. Atine sapa? Yo sapa sing gelem maling kuwi. Iki kula nuwun Pak Lurah. Nggih. Pak Setyono Hadi leres nggih. Nggih. Kula nuwun Pak Lurah. Kula nuwun Pak De. Nggih. Lho lan Pak Lurah. Sing pundi to Pak Lurah? Mau ana kok. Oh, nggih nggih nembe becike rasa. Nggih, nembe becike rasa nek cara kula nembe ngombe obat, Mas. Kok ngombe obat? Obat abit. Obat abit. Yo ora diobat abit ki kok. Nggih, kula nuwun warga Purworejo niki. Nggih, Sido Mulya Purworejo. Sido Mulya Purworejo. Sido Mulya Purworejo. Nggih, menika ngiras pantes Derek bingah selamat kagem Pak Lurah menika terpilih kembali Mas. Wah nggih. Dados kirang dereng bangun leres nggih Pak nggih. Leres menika. Terpilih kembali niku pun nate nyalonke apa piye? Ora lho maksud e iki untuk periode yang kedua. Oh, Pak Setyono Hadi itu terpilih kembali menjadi Pak Kades Kepala Desa Sidomulyo. Wah, berarti yeah. Pak Kades ini bisa mengemban amanah yang luar biasa untuk warga masyarakat. Kula melu seneng, tepuk tangan buat Pak Kades. Tepuk tangan dulu buat Pak Kades luar biasa. Kula melu seneng masak niki Pak Kades nggih pun rukun pun akur kalih garwane. Lho lah, lha pomane ora. Wingi mungsuhan pas pilihan Mas. Lah, saestu aku untuk kabarmu jagungan Pak Tunggal, alhamdulillah Pak Kades nderek bingah sak menika pun akur malih kalih ibu. Nggih. Oh dadi ki saingan. Wingi mungsuhan. Mungsuhan sebab e. Lah anu mungsuhe lurah ki calon iki. Ya mungsuhe ya garwane dhewe. Bolal. Terus dadi
kakong putri iki nyalon ngono. Mbah lah kayak terus piye nek ngono kuwi. Lah mbah sing nyoblos Pak Lurah sapa, sing nyoblos Bu Lurah sapa aku ora. Nggih, pokoke sing penting sakniki pun akur ngoten menika. Nggih. Nderek bingah selamat nggih, Pak. Nggih, Pak Setiono Hadi. Setio ki taat tegese karo warga masyarakat amanah. No ki insyaallah apa-apa ning kene iso ana. Hadi, ayo mesti dadi. Alhamdulillah. Wis Setiono Hadi. Nggih. Saiki garwane ya Bu Setiono Hadi. Kok Bu Setiono Hadi kan mesti ana jenenge to? Bu Lurah, Bu Kepala Desa sinten? Pirsa mboten? Ayo Bu Bu Hadi. Lah Bu Hadi. Kok Bu Hadi? Leres apa Pak Bu? Leres nggih Bu Hadi nggih Pak nggih. Galo ana sing penekan nang kono lho Mas. Oh iya. Di to? Wah. Lah kae ana sing apa? Anak nyokot ibune ki piye kae? Endi? Kae lho, masa anak mangan ibune? Eke ki Mimi. Oh baru. Mimi, Mimi ki ben sehat to. Anak kula karo Mas Dar rada meriang nggo golek obat. Ayo ayo. Nggih. Ingkang wonten nggil ngatos satus nggih Bu, weling kula setunggal. Ampun itu nggih. Nggih. Ngandhap tiang kadah. Kok ndak do. Lah kok nganti hutan. Iya. Niki gek nengen trit ngono ra ya mesake. Lah iya. Nggih. Lancar sedanipun luar biasa penontonnya luar biasa. Dan acara ini Mas Da juga ada sponsornya. Wo nggih, napa niku? Wijaya Fotokopi dan Laminating. Niki Mas, niki lho Mas. Niki niki niki. Hei, iki lho, nah iki. Iki tempat fotokopi kek. Kuwi jan bakule fotokopi duduk sponsor. Sponsore ke lho ya, Pak. Kuwi jan mapane ning kono lho, Mas. Kula kinten sponsore iki Wijaya Fotokopi. Mboten sida, Ding. Mboten sida. Mas iki mau aku bareng golek panganane khas kene. Apa? Apa, Mbak? Jenenge corot. Corot. Nggih, sing bentuke bunder nggih, Bu. Corot. Heeh. Celorot. Kok corot? Celorot. Celorot. Kepiye ya bentuke? Jenengan pun pirsa dereng. Celorot. Celorot. Nek gone dhewe wah kepiye oleh ku? Kados kanu kaya nek cara ngene kaya klepon, Mas. Oh, kaya. Wah, berarti sing dipangan metu ning jero crot niku. Heeh ta, klepon. Heeh, nek klepon ngono kuwi. Heeh, berarti nek celorot piye wi, celorot? Jelasno jare. Celorot nek ning jaba, nek klepon ning jero. Wah, bener nek niku celorot ki nang kono kaya. Nggih, dadi nggih bentuke niku kaya anu niku lho, Mas, kaya bunder-bunder. Rada dawa, rada. Ora to. Kaya legondo nek cara ning Gunung Kidul mriko. Kaya klepon rodo to. Klepon. Lemper ning dibuntel nganggo blarak leres nggih. Oh. Nggih. Janur kok blarak. Eh, janur. Janur kok blarak tenan garing. Janur, janur. Leres janur. Heeh, terus bar kuwi. Kuwi engko nek dipejet ngisore iki dlonding ngono nek apa jenenge. Ha iki lho ngene iki lho. Nggih. Nah, ngene iki lho nggih. Oh, ala sing dawa warnane coklat to. Dawa warnane coklat. Ya eneng sing coklat eneng semu remu-remu ireng kae kok gur kari sing goreng. Lah iya to. Niku pokoke. Lah iya celoro. Wis ngene wae Mas, engko nek kira-kira angel jelaske nun sewu Pak Kades. Engko dipoto wae ge tak kirimke. Heeh. Nggih. Celorote. Celorote. Ya aku gelem, aku pengene saiki kok celorote ndang to kek ana saiki to. Ndang to Mas Gatot, aku pengen celorot. Endi coba? Nun sewu Pak Kades wonten sing ngasto celorot? Napa malah celorote Pak Kades mon wonten. Mriki Pak Kades, masa Pak Kepala Desa meng maringi celorote enggak gelem. Niki niki kabar kula tampi nggih Pak Kades niku pinter nyanyi mangke. Oh, nyawiji. Mangke kajenge nyawer. Iya. Harus menyatu dengan saya Pak Kades. Heeh. Menyatu ya aja menyatu. Ya menyatu. Suarane menyatu maksudnya. Oh, ngono tak ngrene wong terus. Nggih, niki ugi dulur-dulur Gunung Kidul sami nobar. Nobrat. Norbar saking barang. Madrasah Aliyah Negeri Wonosari. Nggih, Man, ya. Aku sekolahanku kok ya. Oh, sekolahane jenengan. Lho kok rupa-rupane ra kaya ustad. Rupane. Sampeyan. Pancen kaya. Ha isan kaya ngene iki kok rupane kok. Kaya sing bonange lho, kacamata. Kayak iki terkenal. Medeni lanangan medeni yo kan. Lah ngopo? Yen. Kayak seangkatan kayak karo aku sak kelas. Kaya zombie. Ora, mergane pas aku ora aku ora dadi korban.
Lah, lah dadi apa? Kowe pengen dikorbani ngono apa? Ora. Lah aku ki lagi pelajaran nek diduduhi video. Weh. Semplok iki. Wis angel, wis ulangan blek. Ijik ora aku ya butuh. Kowe kulino ndeloki video ngono kuwi ta? Mula kan nek kacamata nan ki mripate sekepel-kepel. Iya. Video wayangan toh. Heeh, oh, video wayangan. Ngawur. Matur nuwun menika ugi beto sinden-sinden komplit nggih, Mas. Heeh, iki ana kene dhewe iki Mbak Anggi. Anggi. Terus iki ana Mbak Via, ya. Via. Terus iki ana Mbak Yanti. Mbak Yanti. Yanti. Terus ana Mbak Supre, ya. Loh, ngawur. Supre. Oh, iki Mbak Supre jenenge. Oh, Mbak Supre. Jare Niken. Ayu-ayu Supre. Ayu Supre Hatin. Oh, Supre Hatin. Oh, Niken, terus, Niken Supre Hatin. Mbak Niken Supre Hatin. Terus sampinge sapa to, Kak? Mbak Yoga. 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 Terus Mbok Bedun. Ya. Nggih. Butia. Terus ana mbokne Damar. Sinten? Butareni. Oh, mbokne Damar. Heeh. Tak kira tambahi mancung cinupet. Nggih, mbokne Damar. Lah, Damar mancung cinupet kan iso-iso bae. Nggih, terus kae Mbak Lia wae. Mbak Lia. Mbak Lia. Jenenge ayu-ayu nggih, Mas ya. Nggih. Ndak bile wonten orek-orek menapa sing kedah pun nyanyekke. Nggih. Nah ini saking Mas Brian Sidomulyo yang perantauan nyuwun tembang gugur gunung kagem pemuda-pemudi Sidomulyo khususipun matur sembah nuwun pun transfer 200.000 pengen kula. Nggih lha kok ora duwe rekening kula masalahe. Lah iya. Mboten napa-napa sesuk tinggo jajan ning sekolahan. Nah nggih. Ku jajake sak sekolahan kan cukup gitu. Lah ora apa-apa. Lah iya tinggo jajake sak sekolahan kan cukup ning 200. Nggih. Nyuwun lagu pepeling saking Mas Ruk Mas Rohin ya kali gesing katur Pak De Supri dalah Budirini sak keluarga sik nonton siaran langsung ya nggih pinter lho ora ono ono wi wis di nganu wi wis di utit apa jenenge nah, iya. Apa utit di utit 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 ki nek cilik gedhe utut di ngene lho didudut ya utit iki ungkret nganti kaya layangan diungkret to cah. Ha iki sing anu ki Mas. Gugur gunung iki. Oh nggih. Ya disiki dhewe iki. Gugur gunung nyanyi sareng-sareng. Ayo. Bareng nggih kor nggih. Heeh, ayo Babin. Ya. Iki Mbak Anting rada gerok soalé. Oh iya. Nggih. Ayo Mas. Tembang kirin mangke terus ke gegojekan. Peace.
kontol baris, polopis kontol baris, polopis kontol baris, polopis kontol baris. Gunung sampun pun aturaken. Pun wis rampung lek kerja bakti terus pegangan. Iya. Pau napa mleh? Pepeling. Pepeling. Iya. Saking sinten mau pepeling? Saking dene. Lho, tetek. Maksude sing nyuwun, sing nyuwun. Sing nyuwun. Kali pesing nggih mawe. Nggih, kali gesing. Kali gesing, kali pesing. Salah. Ora kelingan kok. Kali pesinge nek saka wayangan luar kota ora mulih, gek don derek obat abin neng kali ngono jeneng kali pesing. Ha iya. Kali gesing. Ngapunten ngapunten klentut. Saking Mak Mas Ruhin. Ya, heeh. Ki dipinangani Mas. Ya. Ya. Dikancani sindik. Ha iya. Kudune sapa jenengan milih? Ora sama tentreng nyo cekelen. Muene terus. Laris. Aku terus ngono. Kan laris. Kali sinten derek? Iki ya. Jenengan manut arep urut apa arep dicelong-celong wis. Wo, urut napa kesel ngono? Heh? Ajeng urut niku. Lah maksude urut le milih ngono lho. Oh, kok jeblosan to Mas? Milih. Nah, milih sinden iki kon maju minangkan pamu. Heeh, iki lho milih 1 2 3 4 5 apa pira ngono lho Mas Gatol sampe nang angel men dadi wong. Saduk ya aku. Heeh. Lah milih kok kon maju lah aku ki nek milih ora tak kon maju. Kriteriamu heh, kriteriamu seneng sing wong wedok sing piye? Sing putih, nyuwun sing putih, Pak. Iya. Monggo dipilih, Pak. Sing putih, Mbak Niken. Niken. Ayo Ken, ayo. Mbak Ken. Ken suprihatin, ayo. Ayo Pre, maju Pre. Ayo, ayo Ken, suprihatin. Sugeng dalu Mbak Niken suprihatin. Sugeng dalu. Walah ayu nih. Iki bakule kebaya loh Yohan ini. Meneki anggar pawaan podo nih omong-omongan betah aku kurang rungok kebek. Ya ampun Mbak Niken. Ya. Ya ampun Mbak Niken, piye kabare saiki? Kabare ape? Masa to iki lo sak to nyantal sandalmu. Mbak Niken piye kabare? Aku suwe banget ra ketemu kok gundelmu saya gede. Kau malah padu. Wong iki bar ngombe apa? Wong lanange rok lemu ki gur pawakane nah asline atine ringkih. Nyatane wis nang dong ngono ku ora wani ngelekke aku. Jenane kok ketok banget wedi karo wong wedok. Heeh, nyapa to. Aku ku ora wedi wong wedok. Gur wong wedok luwih kendel bang aku. Lah iso. Aja wae. Padha to. Heeh, kene nek sampean ora mbolo kono mbolo aku wae. Nah, iki de jagungan. Padha ku ya wedi karo wong wedok. Heeh. Lah kene. Padha iki ya wedi karo wedokan. Heeh. Kowe wedi karo wong wedok. Lah saiki ora dolanan kene kok lah. Iya. Dolanan endi? Biasane dolanan to? Heh? Biasane dolanan endi? Ora ya mung go selingan kok. Gak, ya, nek cara paribasan ini gur tombo pegel ngoten niku. Padha kejamu ae tombo pegel. Oh iya iya. Wes wong wedok jamu. Wong wedok kuwi adalah pakaiannya jenengan iki pakaiane wong wedok. Dadi wong wedok kuwi kudu dilindungi sampean, ora malah wong wedok sing melindungi sampean. Kuwi salah. Salah. Berarti aku ki pakaianmu. Heeh. Ora tak kelambeni iki. Ya ora maksudnya kuwi par ibarate paribasane. Oh, disayang. Yeah. Disayang, dilindungi, diratukan, diayomi, diopeni, ibarat buah. Nek wong lanang niku kambil, Mas. Kambil nek wedok. Nek wedok ki kates. Kates. Mula nek kates ki opek ora entuk diuntir banget-banget. Oh. Medun ora entuk ditibake, tegese mantuse disayang. Aja nganti pecah. Tekan ngisor di iris alon-alon. Bar kuwi ning tlutuhe jek di resiki ling iris alon-alon isine dibuang alon-alon. Bar dimangkake monggo katesi. Mosok isine dibuang. Maksude ibarate. Ibarate. Ibarate nek wong lanang kambil. Kambil. Le opek diuntir. Diuntir. Lini dibak kuwat. Tekan ngisor dibencah kulite beset terkuetek. Heeh. Petungul keprok duar. Montrot piar ngono ki jadi cukil. Heeh. Di
diparut, diperes, entek santene buang. Enek kentose ora, Mas? Nek kentose ra. Nek kentose. Lah yo sing kalap gur kuwi. Ngono kuwi ning ge ono apike ono eleke. Apike apa? Kuwi apike eleke. Amit saya unun sewu katesmu kudu kedah didahar. Ning nek ditoke gosok. Nah, nek kambil ora kudu dipangan. Ditoke wis iso thukul tunase ngene iki. Nggih mboten? Berarti luwih manfaat kambil, Mbak. Ya tapi nek misalkan kambil kuwi arep mangan apa? Oh, nek aku kates, nek enek emeng kates. Ya gelem ra gelem mangan kates. Kates pengen mangan apa ora? Heeh. Pengen. Lah iya. Ya mangan, ya pangan. Lah kowe butuh kentos ora diantar? Itu. Aku tengah. Ayo bawa pepeling. Bawa urut saka Mbak Anting terus merono. Ya. Saking kiwa, Mas. Heeh. Saka kiwa nengen. Soalnya nek saka tengen dikromaca ikro Mas mungkin. Eh kuwi lho wis wau wis mengo bareng kok neneng. Aku tak mengo. Bawane pepeling to, Mas? Heeh, pepeling. Pepeling to? Iya. Iya, bawane pepeling ya. Kanca-kanca iki dimulai ya. Wis glegap-glegep. Iya. Diurutke to iki bawane saka apa? Ya engko bar diurutke gek bar diurutke engko ora gek ora bengkong. Ya yo iki bar iki bar aku sampean, bar sampean Mbak Niken to. Wis mulai ya. Iya. Berarti aku kari dhewe iki. Oh, Mas. Heeh. Heeh, engko nek ono-ono gek aku. Iya. Ya kari dhewe Mbak Niken. Yo. Saka kono sik to. Yo saka kiwa nek saka tengen dikromaca ikrok aku ki menengo. Rukun Islam. Ora apa-apa nganggo. Berarti ki kok urut ya, Mas? Iya. Urut. Iya. Dadi ben dadi ben kabeh ki. Halah, aku rasa nyanyi. Wong wedok ira kena sugetan ngono kuwi. Lah aku anggere arep mengo, masane mengo iki nganggo tenaga. Weh. Lah nek gur kari mengo nganggo tenaga. Lah sing arep ngenepke kuwi sing nganggo tenaga iki. Lah nek gur kari mengo lah mbok mengo. Aku iki lho ora nganggo tenaga wis mengo. Lah iya. Iki lho. Pi mono wis otomatis wis ora iso diingkemke meneh. Oh, enak to? Iya. Lah wis ora iso diingkemke meneh. Kae lho. Oh, berarti kaya sumur ya, Mas. Wis ora iso mingkem. Ora sumur ya, Mas. Blumbang. Blumbang. Segara. Pulwan Malang. Wis rong mengone. Wis sing mengo kowe kok takon aku. Ya. Kang limo. Giliran. Urung loro-loro. Urung. Kaya ronda ya. Kaya ronda ya Mas giliran. Nah iya. Wong telu ta. Wong telu ta trisam. Telu trisam. Trio. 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 Lah trisam iki apa? Tri iki tiga, sam iki orang, tiga orang. Oh. Sam orang. Niku tiga orang yang sedang apa itu? Bawa wangsan wis ora. Pikirane ngombro-ombro. Wi. Galoh. Senenge bocah. Senenge bocah. Kaya apa kanca kakek Sugiono kok le guyu temekelen bae, he? Kuwi anu Mas. Putune penggemar kakek Sugiono. Iya. Ika. Tindak no mreng para sasama. Ya urut. Ya kowe kok aku ne. Iki dagelan biyen lho asline ngene iki. Iya. Dadi aku tok-tok omong ngalor ngidul gek ngiwa padune aku ki ora apal ngono asline iki. Oh, Mas. Urut sampe ning kene. Bar pinggir terus tengah. Lah sing tengah sapa? Aku. Ayo kowe. Ayo. Mau kan saka kiwa, terus yang tengah. Lah mau kan wis kiwa gek tengah. Heeh. Oh, lah aku diplek oto iki tenan. Engko nek tengah ki kira-kira kelelep gek ngiwa meneh. Ngono. Aja padha. Pisan ya iki? Heeh. Ora oleh pindah. Lah. Nanti kaya transmigrasi pindah. Aja padha ditin. Dane, hey.
Goyang guyu wae yo Mas Ketmo. Ya, bacute. Saka tengah terus. Tengah terus. Pinggir. Pinggir kono tengen-tengen. Lho aku tuh sing nyanyi. Lah kan ora, dalange kan ngono mau. Lah iki do pindah-pindah lah aku ket maning kene yo. Lah salah kowe ora pindah. Berarti kowe iki kerasan ning kono. Sing penting kan ora to. Aku ngono ben sensasi pindah-pindah. Nah. Gonta ganti men suwe. Lah ora nganti pindah rampung yo. Apa nih? Le nembang iki lho. Oh iya iya. Yo kene, Mbak Niken, rene. Kan saka kiwa tengah terus tengen. Urut-urut. Wo, oh, awas wae bar iki. Aku wong Banyuwangi lagi iki yo bintang tamu di belakang. Jengges. Jengges dilebon iki pasange dadi manusia. Oh, ben peklak, peklok ngene iki nyinden. Iki ngopo? Rasa mbok ngonoke aku sing nang ngene yo. Peklak. Ngene-ngene ngantuk kok kuwi yo. Ngeblak. Nek kowe ngenang ngene gak aku kon ngene. Mantuk-mantuk. Rukun Islam puniki. Aku kentekan ide carane pindah yuk ke piye. Aku serara pindah mas. Rasa pindah wes saiki gantian kono telah aku ya jebol ngene iki. Jebol disolke lele bingung timen. Diwangkeske. Gampang ngono Mas Blen disolder. Aku wis ping papat lho iki. Berarti aku ora nyanyi. Kowe loro-loro-loro. Kowe nyanyi apa bawa? Bawa. Lah berarti cek nyanyi. Kok bawa kok. Di blakono. Lah gur bawa kok ngomong aku ping papat. Aku kok disia-sia to ning kene tak mulai aku. Aku kene gur bawa ora ora kudu ping papat. Lah pentinge nyanyine kuwi lah nek gur bawa apa tok gur ya yo bae aku ki. Gur wiwit ora rampung-rampung. Ayo golek akal ben pindahne. Kang sentan gaya. Ayo kan ya kan mesak. Tengah. Sahadate. Kang angko. Kang angko. Siji. Ayo trot. Trot. Oke, wong mah trot. Mas Gatot. Samian. Oh, nek ngajak we apik. Hmm. Ayo trot. Sing eleh nek ngekeki. Nyotot. Lah yo nek ngajak we apik. Ayo trot. Nek ngekeki piye? Kuwi nek trot nek gedhe, nek cilik. Lah. Mosok trit kalau sing dhuwur. Iki kalau nek cilik gatit, Bu. Perso gadit, Gatot bergadit. Apa? Gatot bertatit. Apa perkara ini? Ayo, nyambut gawe mas. Lah ya terus nyambut gawe. Kangongko loro sholat dene kangga telu iya. Sapa? Ramadan nindakno. Aku mau ki rebutan pegah, saiki rebutan gelem ayo. Kok sik to kabeh kebagian, sing tenang ngono lho, gantian. Lho iki ki gampang entekke opo-opo e. Apa to, Cah? Celorot mau entekke. Masa. Papat zakat ping limo ngibadah haji nanti ping limo iya tutupan mas oh iya tak tutup eh kalau tak tok yo ngabar ngabar garing to yo apa nih? Lem. Kok nek masuk angin lho. Oh, nek masuk angin. Kancaku horor. Rukun Islam sam purno. Ayo, Pol. Ya. Iya. Yeah.
Geseng sampun pun aturaken lumantar Supre gek lenggo aja ngarep-arep saweran urung ana Mbak Supre Mbak Supre artine Supre ya apa su ya apa sungguh uripe perih ning Supre jare wis ora perih kok dek oh lah lah ngapa Mas linu apa tuh Mas iya kayak lo jamu pegel linu nggih iki saka kanca-kanca iki mau wis up. Kok akeh men to kanca-kanca? Oh lah kanca ki akeh. Oh lah kancane Mas Da ki akeh banget. Kancaku mung kaethok sing bonang. Kanca sekolah. Heeh. Saiki wis rongkolah. Biyen sekolah saiki wis rongkolah wong. Eh kayak iki gur kanca turuwe kok banggal nek gur turuwe ora masalah lho kanca turu to. Heeh. Heeh lho gur ning gletak nek turu kan ra ngopo-ngopo. Turu bareng beda nggone. Nah, ngonten iku ora masalah. Kayak iki gur pengarep-arep asline. WA-ne pun kados pundi, Mas? Nah, iki. Ora ono jane sing WA aku gur ngarang kok. Iya. Kayak pelajaran bahasa Indonesia. Lah iya, ngurang ngarang. Ngarang iki kaya pelajaran bahasa Indonesia. Niki wau Pak Kades kan nyuwun Pak Kapolda minggah. Pak Kapolsek. Pak Kapolsek. Pak Pol? Monggo Pak Pol. Pak Polsek. Pundi Pak Kapolsek wau? Sing pundi wau? Lho ngilang. Jaketan. Peci ireng. Batik. Jangan gua peci ireng kabeh. Peci ireng oke banget. Kabeh, Pak. Kabeh ireng kok, Mas. Nun saya kata sebut salam hormat Pak. Nggih, leres nggih Pak Kapolsek. Nggih, matur nuwun. Nggih. Bola-bali tak aturke Mas. Apa sing jenenge kaya aku jenenge Gatot ki insyaallah sahabat sama Pak Kapolsek. Lho setiap patroli itu mesti menggil suara sirinane nyeluk jenengku. Tararatatat. Kuwi suarane mobile ora nyeluk jenengmu. Oh, ora ana patroli kok ting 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 ora ana. Mesti tararatatat. Ting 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 bakal apa bakal. Aku siap dan siap 64. Mangga Pak Kapolsek. Nggih. Mboten. Oh, mboten. Oh, nggih. Berarti napa ngersakaken salah setunggal sinden nyanyi Pak ingkang pundi Pak? Jenengan ngendika Pak? Monggo. Jenengan by request niki Pak. Milih Pak, monggo Pak. Nggih, jenengan kriteria wanitane seperti apa? Monggo Pak, milih. Karena Bapak kayaknya juga punya hak pilih ya Pak ya. Iya. Ya, monggo Pak, ingkang pundi? Jangan sampai golput Pak. Jangan sampai golput Pak ini Pak. Sini Mbak Anggi. Mbak? Mbak Via. Wow. Via, Via, Via. Sini. Heeh, iki gendrone. Nggih, Via bandara napa Via stasiun? Via WhatsApp. Mbak Via, monggo Mbak Via. Yo, ayo sepati kanca-kanca. Nggih, ngatik Mbak Via.
Bali gandrung silo kosinatrio kyor satunggal bangsa di negara Indonesia. Gemoy aku seneng banget dipijit iso kenyal-kenyal. Sugeng dalu iki ngopo to cah iki? Aku main pengen ceria. Ket mau kita sawang-sawang kok neng kuping iki tuar-tuar-tuar. Ngopo? Nek disawangke neng mata. Oh ngono to, Mas. Nek dirungokke neng kuping. Berarti nggon aku sing gesek. Lah kuwi mau tak sawang-sawang neng kuping. Nyawang kuping majan apa piye? Ya sak senengku to, Mas. Tak sawang-sawang neng mata. Tak sawang-sawang neng mripat. Nah, tak rungok-rungokke neng kuping. Tak rungok-rungokke neng kuping. Nggih terus-terus no terus. Ayo nek tak sawang-sawang ki ya ayu. Heeh. Tak rungok-rungokke suarane kok tuar tuar tuar. Ya arepo nek nyanyi ki pancen apik. Heeh. Neng le omongan ki lho. Ya ora sama itu yu. Heeh ayu. Koe ya ngono yu. Koe ya ora ya yu. Jajal koe alus, jajal koe alus. Heh. Jajal kowe alus, jajal iso apa ora, ha? Wis gek do pasukan, wis gek do pasukan kok ora sadro padu. Wis to ora sadro ngrebutke aku. Sopo sing ngrebutke? Sopo sing ngrebutke kuno? Pede, pede, pede. Lah kuwi mau pede. Dadi pede. Aku ngrebutke kimpul kae. Iya. Iya. Eh. Cok ora tetarenan. Arek ngrebuti kimpul ki mbok yo takon kancane sik kimpul ki kepiye kok. Lah ngopo? Kimpul itu terkenal soleh. Bagus yo to yu. Heeh bagus. Kurang kepiye kae kaya ngono kae. Dek ibarat wayang iki dadi Arjuna. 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 Arjuna nyeblok nang nggon selokan. Lah iya to, wis ketok mata lho Mas. Irunge bangir, mripate belok, lambene tipis, ireng, api. Iki urung Joko. Isih Joko. Isih Joko. Padahal kimpule gur dipendhem nek nggone dhewe ya to. Lho, irunge bangir, mripate wah jane manis belok, lambene tipis. Gulune ngolan-olan, janggute kraket rododok nek mlaku iki. Ya ora ngono kuwi ya, nek mangku gagah ya kae. Sirahe mawon kemit. Apa? Sirah kok nawon kemit? Irunge mbangir, mripate belo terus wah jan nganti kaya tapir. Alise? Alise blarak sempal. Wah. Heeh. Mripate bawang sebungkul. Untune miji timun. Heeh. Jan elok kabeh dialem. Lah ya ora kurang-kurang nek jenenge. Ora kurang-kurang seorang kimpul adalah laki yang sempurna soleh. Ah, sempurna. Jaipongnya ya pinter jajal Mas, Jaipong ben kendangono iki jajal. Coba-coba Pol. Coba, ayo, coba Pol. Coba, coba. Wah, lagi oh, siti aku wis goyang lho. Anu e par par gue, par gue. Nah, ya, ayo, ayo. Melu. Ora sah ndelok wae. Wae sape? Apa? Kowe iki, kowe iki don joget ta meneng ta aku sing tak nompo rezeki. Wah, kae jan. Pun nggih, Pak. Lho, Pak. Ha iki. Ora apa-apa sing dialem kimpul sing entuk rezeki aku ora masalah. Ki, kuwi apa kuwi Mas pamundutane, Mas? Yo jenengan bocah. Oh, nggih. Nggih. Iki netok wae. Oke. Nah, saking Pak Lurah Karang Puluh Kutoarjo Madiun nyuwun Madiun Ngawi, oh ya. Terus iki Ngawi. Karwono nyuwun Caping Gunung saking Mas pribadi dari Sidorjo. Salam kagem Kades Setiono Hadi, onje beserta perangkatnya. Onje anu Pak Kades sepi kantuk salam saking Rencang Sidorjo, oh ya. Sidorjo nggih. Iya. Ya, teman. Iya, niki minangkani sing pun diriyen. Caping Gunung sik yo. Iya.
Niki ngomong-ngomong niki nganu kula via Pak Bu. Ngrate nek dereng kenal aja niku via. Loro-lorone penggemare Mas Kimpul sing Jaipong nggih. Kono kuwi dialem ki mburine sing temu gur. Ngono kuwi tok mbuh artine apa ora ngerti. Ora trimo. Ora trimo. Kowe sae caping setor. Apa iki? Caping gunung. Caping gunung. Caping gunung. Caping gunung, iki versi Jawa, aku versi Madura. Oke. Okay. Oh ya, coba. Coba. Di kombinasi. Kue versi India. Ora masalah. Ya. Santai. Sapa sih kayak iki? Oh. Suka tengah sih. Suka tengah. Suka aku sih, aku ingin aku nih kene. Nah, awakmu India ya, awas. Oke. Okay. Ayo. Ini kita bawa nih. Jare suka tengah. Biar toh. Suka kue. Wah, John. Ora cetho iki nyokan iki. Nyokan. Saben bengi. Oh nek omongan biasa kaya wong nyang Brambang. Nek nembang ya jan apik tenan. Jos tenan. Iya. Nyawa. Yo. Sing kompak ya ta. Mas Gatot. Sing ora pas ki Mas Gatot. Oh, sing ora pas Mas Gatot iki. Mas Gatot iki ngene iki teng, kene iki jelang. Lah kurun mek kan nurut aku kurun. Tong jelang. Sing pas Mas Gatot. Oke. Deni. Iki ki jek do ngrembug ning alam kimpulmu kok kepito kene iki jek rame men ki. Oke. Banyuwangi. Madura. Madura kok Banyuwangi. Dadi Banyuwangi lho sampean. Banyuwangi ta iki Mas? Madura. Madura. Mon mamacang. Kudu pas nek iki. Kon keruk jek apa kewah apa kon ngeruk iki keruk iki karo oh karo karo kon keruk janur kone aku anggere-anggere. Pas mergane aku melu ki mau. Ah, mergane Novia melu kimpule gerem ngandani. Heh, ngandani nganti kok mentrok. Mentrok tak kandani. Ayo sing gunang kae mentrok. Yeah, berarti aku sing apa? India. India. Iki apa iki? Kembang wae. Kembang aja-aja. Bae aja-aja. Weton gunung aja-aja. Yo. Nggo nade ora meng aca-aca nang hire hitok. Heh. Ora meng aca-aca nang hire hitok. Kembang wae weton. Amin dia. Tene cetok to ngono ki. Heeh. Dadi kono ora ning te. Heh. Anane te. Te kaya Bali, te. Te. Berarti Gatot ngono ki. Gatot rene. Gatot rene. Gatot dadi batuk. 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 Ngatur. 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 Iya, iya. Apik ya India iki. Apik. Berarti kono ke oke wong ngatur. Halo, how are you? Aman ta water. Kembang bae aca-aca nehi. Hi. Gunung nehi aca-aca. Kayak ngene iki terus sama. Kayak wong kesaraden. Kayak ibu. Kejet. Wong India ki nek kok nyanyi kuwi ora iso. Ya wis gaya Gunung Kidul wae. Gunung Kidul wae malah karuan kok. Gunung Kidul. Endi ngene jenengan ki? Nen. Ngene jenengan ki? Tawarsari, Mas. Tawarsari kuwi. Nggih. Tawarsari Mbranang. Tawarsari melu Wonosari, Mas. Oh, melu Wonosari. Nek cara gen kula Mbranang ki siap dipek. Wis Mbranang. Oh, Tawarsari ki sing akeh apa bakul sate wedhus balap kae ya? Nah. Masuk tenan. Mangten gen kula to mulane. Iya. Iya. Ngerti wedhus balap ora? Wedhus apa? Wedhus balap.
pedus balap. Pacuan kuda. Yeah. Oh, pacuan kuda. Pacuan kuda. Ya. Yeah. Kok pedus? Ayo, wis gak. Pedus balap. Yusuku sesuk tak fotone. Kembang. Kembang wae weton. Eh, Mas. Oh keduren. Keduren. Dikelaru wis gender wi. Aku ki ngetes gede. Oh iya. Gendere kudune melu ya. Nah. Gendere. Kembang. Kembang bae weton. Napas dake kuping wajan gitu. Nah iya. Gunung. Dari ki apa? Pacitan. Pacitan apa langsung madang? Pacitan sike, lha iki lho pacitan sike. Jare dalan Pacitan ra entuk diaspal. Ra entuk. Ra entuk. Lha judeg nek kemu. Kebak aspal. Sopo? Sae nek aku ki Pacitan. Pacitan iki saiki jatahe. Iki Pacitane semene iki nek nyokot kepiye? Saiki jatahe Pacitan. Pacitan. Lha kowe saka ndi? Aku suka Gunung Kidul. Ya wis, ngenteni wong Pacitan sih. Kesuwen. Kesuwen to ya. Pacitan. Yo. Sarmi. Ala ala ala. Ala ala ala. Ya sami. Kompak ya. Kelekmu lho yo. Terangne nek arek kok mengo, ngisor mengo ki ndhuwur merem iki. Heeh, iya kaya. Coba ndelok to. Menghayati ya. Iya. Panas. Bayangane nyekel kimpul iki sane. Apa ngene kimpul sing dicekel ra ono? Ilang. Hoju. Iya, Pol. Panas. Madura, madura. Ojan. Madura. Leng-leng sayang. Sayang kimpul. Kimpul. Duh. Iki angger angger sewengi to alam ngono ku rampung wayangan jungkatan ra leren-leren ku sesuk. Terus gaya. Iki pedene ra umum lho. Jungkati lah kok bodol. Oh wis tuwa. Tapi Mas Kimpul ki nganu sumeh ya, Mas Gadot ya. Sumeh diapak-apak ning guyu, diseneni ya guyu, di alam ya guyu. Ngono ku sampean apa ora kesel Mas guyu-guyu terus? He? Lah wis kenen. Lah wong jenenge duwe lambe kok ora leh guyu lho, Jan. Iya toh. Bayu lah piye? Lah piye ra guyu wong gadul wis dol kaya iki Mas. Sekrupe iki dol. Ngon kene iki dadine isone gur guyu wae. Kok seneng banget aku. Kok nek kena mental lho, nek kena mental. Heeh, kuwi anger kancane diane ayah kuwi senenge ra umum kok sing siji kuwi. Ngopo to padahal ya bagus ngono kuwi kok. Jembar atine kaya iki lho, mbok tokloke kaya ngopo to nek ra guyu. Iya karo peturane wis jembar atine kok kayak gini. Eh, mergane iki nganu aku iki mesake nek guyu-guyu. Lah ngopo? Gadule sak terong-terong. Ora sok kaya ngono kuwi. Mas nek kok nek kakean guyu nek gadulmu ora tak ilake kena kanker gadul karepmu lho. Kok nek dadi tumor gadul piye? Salting terus ngencengke kendang. Gayane ngencengne kok kekencengan. Engko limuceng lho Mas. Aku sing kuwi mau ora tak jelaske ora tegel aku soalnya. Aku yo mulakno meneng wae. Ayo. Aling-aling. Wes, wes, panase wes. Sampai gunung wes kaya saiki. Nadyan, nadyan wadon sarto. Yeah.
rene Sapa kowe? Mbok ki mau sapa ki? Sapa kowe mau? Sopo? Ngapa to? Kuwi urusane wong lanang iki. Khusus laki-laki. Ngapa, Mas? Sip. Ngapa? Supri ngapa? Khusus laki-laki. Kuwi Supri kok, Mak? Oh, nganu, mengeluarkan gas. Ning ora sak tabungi. Ngelaras gamelan. Lah yo rada mendem to? Nah, orang cop, orang popo toh. Santai, santai. Ayo salam juga dong. Dinikmati dewe kok pisan. Ini gitu. Yo. Sakar pisan yang Yeah.
Ngapa ya? Lah gur larek nganu kek gur ngeses tok. Malah kaya ya men ban-ban we iso ngeses mosok wong ora leh ngeses. Malah kaya ban bis. Iya. Syukur bisa nyawa gunung desa dadi raja kene ora ilang gone padha lara apa CPNG sampun. CPNG NG. Caping gunung-gunung. Gunung, ya. CPNG NG caping gunung-gunung betul. Heeh. Iki sira apa iki mau Madiun Ngawi iki. Iki Slendro larase. Iya. Nggih sinten iki sing ajenge nembang? Ha ya ku yandinge Mbak Via. Mbak yandinge Mbak Via. Mbak Yanti. Heeh, iki ya Mbak Yanti. Sekong Gunung Kidul. Iya. Monggo Mbak Yanti jumeneng. Ayo Mbak Yanti. Iya. Ngaruh ngolet. Suarane ngono kuwi ya ngolet. Heeh. Ora disepoti ya iki. Nggih, sundal lu Mas Gatot. Mbak Yanti menika saking Gunung Kidul. Kawasan kecamatan sing panas banget Mas. Apa Mas? Panggang. Kok Panggang? Nggih. Ayo di panas. Ya, Mbak Yanti? Nggih. Lahir di Panggang Mas. Panggang. Mandi di Panggang. Tidur di Panggang. Nah, gini ku ora tekne panas po yo gelem maneman yo. Wong kuat yo ora iso. Ora kuat to. Kaya aku. Ora yo. Coba kowe bobok ning Panggang sewengi ngono. Ora, ora. Nyoba nih. Lah kari kowe lunga apa ora? Lah piye to, omongan tari iki lunga apa ora iki piye maksude? Lah maksude kan dipanggange kudu ning sing nunggoni to. Lah ya kowe ni ora? Bubu ning panggang sewengi wae. Nggih lan aku gosong, mengko sing arak malik sapa nang ora ana sing nunggu. Ya malah kudu diwolak wae. Gosong ya ben wis gosong ae. Lah iya. Panggang itu terkenal dengan ternak Mas, Mas Yusuf. Weh, ternak napa, Mas? Ayam, Mas. Nggih, alun-alun Purworejo wonten tulisan gede banget ayam panggang. Saka panggang. Nggih, niku saking ngene Mbak Yanti niki. Nggih, niku sing ngopeni kula ayame. Nggih. Kula dusi, kula pakani. Ayam kok didusi? Ayo. Lah iya lah. Resi anak. Ayam didusi lah iki masa ora diapa-apake. Aku tak adus dhewe. Aku ngerepoti nek didusi terus. Ya. Jalur aku yo bingung nek nyabun nganti sik. Aku nek kosokan telaten dadi ndak ngerepoti aku rasane. Iya iya. Aku yo ora nyandak tanganku arep ngosok. Ora nyandak yo golek sebrakan lho bingung. Ana Madiun Ngawi, Mbak. Coba Mbak Yanti. Yo. Yo kanca-kanca diaturke. Yo. Yo. Gue iki pun. Elo terus terus. Terus. Terus, Bul. Ayo, yo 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 yo. Niko saking Pak Lurah kalau ngersakin, ye. Kenal Madiun Ngawi. Kenanganmu ora bakalan aku ngelalehi. Karena duwe pacar anake patu kiran bakul pecel ana ing pinggir prapatan. Kenanganmu mati yo tawi gendolanku ora bakalan aku ngelalehi. Pingin sama semono kuwe janji karo aku nanging nyatane kuwe ngingkari janjimu.
kangen karo sliramu. Tak elus-elus ketemu neng dompetku. Yen aku kangen, kangen karo sliramu. Kowe yo tak elus-elus jenengmu neng atiku. Yo sabet dino ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Yo sawari rap Tiun ngawi ketulah aku ngelalene. Gendolanku ora bakalan dek aku ngelale. Kowe janji karo aku, nanging nyatane kowe ingkari janjimu. Lumping kuda, lumping kuda kesurupan. Udah lumping, yen aku kangen, kangen karo sliramu. Tak sawang sawang temu neng dompetku. Yen aku kangen, kangen karo sliramu. Tak elus elus jenengmu ning atiku. Tak batin saben dino ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Wah, tengah mau nganggo kuda lumping dalumping kesurupan. Kowe ngerti ora kaya kuda lumping kok kesurupan? Lah apa? Soale len joget jam 6 sore, Mas. Dadi kesurupan. Nek len joget jam 12 wengi kuwi kuda lumping kewengen. Kuda lumping kewengen. Heeh. Heeh, nek kesurupan mergo sing joget jam 6 sore. Kuwi sing joget jam 4 esuk kuda lumping kemruputan. Iku. Dadi kula pun nggih, Mas, mangke ndak kewengen. Heeh, matur. Kula pun mangke ndak kewengen. Lah nek pun nggih monggo nek kula dereng jeng kesinten mriki. Ha iki ana pamundutan. Nah, saking sinten. Nang ora. Tenang iki. Oh iya. Transfer 300. Ten rekening jenengan. Heeh. Tapi nak men wae. Sugeng dalu Ki Yusuf dan Mbak Anting. Ya, nyuwun ninggal katresnan katur Mbak Wajib, Pak Deponijo, Pak Dinuryanto, Pak Gutomo, Pak Sarman sarapan wonten ing Soratopo Seloharjo Pundong Bantul nggih. Salam saking Batam. Transfer 300.000. Batam Kepulauan Riau. Nggih, bener. Luar biasa. Ha iki karo tak dume kok ya asile sampean. Yo lah. Sing mirsane menika ki saking Batam menika Pak Kades. Niku Batam. Pak Kades saking Batam lho Pak Kades. Mirsane saking Batam Kepulauan Riau. Luar biasa. Wih, itu nggih atuh menika termasuk bagian dari NKRI, betul nggih, Mas? Nggih, wah ya bener. Berbagai suku budaya
harus menjadikan keanekaragaman. Lagi? Ya, mergane ono lo mas suku wis nggo seragam. Apa mas? Security. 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 Lagi? Kuwi apa? Lagi duit. Seket. Seket. Loh, kok seket? Nek wong telu berarti 100-100 nek 300. Yo gak lah. Kowe iki sinden po pegawe bank to jajan. Orang genahke mau lho. Wong telu kok 100-100. Sisane yo masuk. Oh iya wis. Sing 200. Kok ajibun, Mas? Aku kene dulu nek dadi sawang kanca-kancaku mending kowe wae gak aku kudu mana ngono bae. Lho penamen. Ha iki nggo bagiane jenengan ngono. Alhamdulillah. Eh nggo tangan tengen tangan. Nah, ngono kuwi. Alhamdulillahnya. Nek njupuk lek antum aja ketok wong. Aku ki nek antum ra tau ketok wong masalah. Nek ngeki nek njupuk utawa ngeki apa-apane tangan tengen. Soale nek kiwa ki nggo ngopo-ngopo kena. Iya. Contone. Contone. Contone ya kukur-kukur. Nah. Oh iya. Dadi kudu tangan tengen ya sing apik. Yo. kecuali ya niki wae ninggal katresnan ninggal katresnan yo timbangane ninggal BPKB mending ninggal katresnan suaraku nah ini ninggal KTP ayo bol Yeah.
satu, B1. Aku kalah setia satu. Tak anteni sabar, sabar, sabar. Serola sula selamat skoker sane ngalah. Wolo-wolo kuatos laksawan bali dalan. Coba jamu nambani. Nah. Muga-muga tambah muga-muga mari. Serola selamat skoker sane ngalah, selamat skoker sane seluman selumur selamat. Wolo-wolo kuatos mure mari tambani cek mandi larane. Ya. Alon-alon, sabar. Iya. Karo diombeni. Tenan to, aku nek omong. Makane ngene iki, ngalamun iki ya tadi. Ngene iki, Anggris nyengkirung ngene iki cetok kelebon iki Mas. Kelebon. Mau dek urung nyengkirung iki urung kelebon iki genah kelebon anggere nyengkirung niki. Oh, la lino. Piye, Mbah? Mau ngendi, Mbah? Jenengan, Mbah. Kula saking kopeng. Heh? Kopeng.
kopeng. Nggih. Pundi niku? Kopeng sing dinggo wong-wong do dolanan wedoan. Walah. Tujune kula mboten sida mriku, Mbah. Lah pripun? Betene kon melu dolanan kula. Aja engko nggonmu keri. Engko ilang to, engko. Jalukne nggone Pak Kades. Hmm? Jalukne gedang Pak Kades. Gedang. Gedang sing kaya dluwang apa sing gedang buah? Gedang sing kuning semu coklat. Oh ya. Kuwi gedang kuning semu coklat iki gedang napa Pak Kades niku? Gedang sing klumutan oli. Ya wis kek njaluk. Wis gedang, gedang. Enten gedang mboten, Pak. Sawite tak bedolke gelem. Kae gedang gosong ae. Nyuwun gedange setunggal, Pak. Nggih, nggih, nggih. Nggih, nggih, nggih. Iki, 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 nyanya wis wis mari, mari. Nyanya-nyanya iki, iki, iki. Rada bengkong ora apa-apa ya gedange ya. Ayo gedang ora ana sing. Yo. Yo. Sebuah. Iki ana kelebon wong tuwa kok ya njaluk gedang ya to. Kudune nek kelebon wong tuwa ki paling ora njaluke bubur. Ha iya. Terus iki gedange. Heeh. Apa tese tedas, Mbah? Niku atos lho niku. Kula pun untuk pasangan. Untuk pasangan. Nggih, dibukane gedange. Lah gedang kok dadak dibuka iki ditutupi apa ta gedange jane iki? Ayo kulite iki ya. Nek wis gek maem gedang gek kondur. Nggih. Gek aja ngganggu. Eh lah ndak kados celorot Pak Lurah iki. Mesake ragane Mbak Anting kok ya ora. Aja sak kulite lah engko risi kok sak kulite. Iki kok ana kelebon anu, kelebon wong tuwa ngelih jebule. Iya. Mula mampir ki arep maem jane. Kon nang prasmanan kono. Aja dilolot kowe aku ra sekelok. Hah? Saya nek ngolu kegedean. Oh nek kegedean ra iso ngolu. Gedangku apa rada cilik gedangku. Hah? Wes. Wes, aku suwuken ben mulih. Wes. Ayo kene tak suwuk. Tung tung dun tandeng. Bes. Wes gek mulai. Wes gek mari. Urung kedue nek kimpule sik. Oh, kimpul. Kul. Kimpul. Wes. Mari. Ngapa to? Kowe ndulang aku apa? Cepet temen. Gedange atos. Lah umum. Lah digodhok kok ya. Lah nek sing empuk iki gedang blender kuwi. Kepiye? Iki lek ku njaluk Pak Lurah iki. Aku ora njaluk. Hmm? Aku ora njaluk. Padahal iki gedang sajen kono mau. Aku kualat lho, Mbak, Mas. Lah kepiye? Lah gedang sajen no, kowe gedange Pak Lurah tenan ora mau. Ki mang sing njaluk sapa iki mau? Wonge saka ndi iki? Sekarang serupi aku. Jare saka Kopeng. Kopeng jare. Gondulane si Galuh kuwi apa? Kok Kopeng jare niki? Lah kok aku malah kemeringet niki nyapa to? Kowe lho, lek mau kemeringet ke mergo ngulu gedang gegedan mulu. Dar keleban. Sak kulite. Wes, wes. Imang sapa sing kakek gedang tak matur nuwun. Kene ngarep kono, ke sisih etan kono ke lho. Aja dipangan lho tisune. Ora. Kamel-kamel lho tisune. Nggih. Matur nuwun Pak Kades pun disukani gedange panjenengan. Gedangnya Pak Kades. Gedangnya panjenengan. Iki nembang nih. Ya. Mas ketuanipun PBKS Purworejo, ini kok Mas Heri. Dadah Mas. Mas Heri. Nah, ini ku salam gue Mas Jas. Kenalun sih, siap. Jas pokoknya, ya. Bun. Ini terus ke tetembangan mana? Waduh. Ayo, cawe Pak. Sak modare. Tekan jam tel, tekan jam siji. Sak modare adewe iki. Hah? Digawe modar ge bare lebokne kotak usung. Ngono modar kok lebokke kotak kabeh to. Kowe iki. Niki tembange napa, Mas? Ha iya iki Mbak Yoga iki men nembang apa lah wis. Sing Yoga. Amutane wis entek lakune. Ya. Mbak Yoga sing pundi? Mbak Yoga garwane Mr. Bean. Ya. Lah Mr. Bean-e mriki mboten? Lah menika ndemung.
Oh, sing ndi to? Oh, sing ndi kae sing gedhi kae lho, kae lho kae. Oh, kae oke. Okay. Halo Mas, nggih. Sing enten bojoan sing ora trima sing dikipul di alam mau nika. Ibu-ibu tasik semangat to, Bu? Sing banter. Masuk ibu-ibu masuk lemah rapuh. Kene wis sing semangat sampe dadi-dadi kok ngono. Ih, ngono kuwi. Sing banter, ibu-ibu tasik semangat to. Nggih pun gek dicocokke nomere sapa tau entuk dur pres. Iki-iki udu undian. Tangi wis senam ngono lah ibu-ibu jare. Lah aku ki teko dhisik kene mutul. Mas, anting dugi pundi? Cekedap kula tilpune. Tak tilpune sing jawab kancamu. Tekan ngendi? Tekan bintang untuk meninggalkan pesan. Mulih sing jawab bos sapa aku. Waduh. Malah operator sing jawab. Operator. Wis saya ngekel aku. Ana Mbak Yoga. Mbak Yoga. Majeng Mbak Yo. Rodalus piantune. Ya alus ya piantune. Ketok saka pasuryane dan aurane. Kuwi tegese berupaya. Nggih. Nek kelangan kuwi kehilangan. Kehilangan. Mung tambahi huruf niku pun benten-benten. Apa arep-arep lagu dangdut? Tembang ya. Kangen mawon. Oh, tembang kangen. Nggih. TBGKNG. TBGKNG. Tembang kangen saiki opo-opo kan disingkat. Apa-apa disingkat lho. Ayo bales WA wae. Lah bales WA iki. Kene mboten JBS, kayak kok kapsene gambar abang ini loh, ini kok gitu. Angger wis JGNBLS nu kayak JGNBLS, apaan sih? SK ENK BJK. Jam balas apa tembang kangen? Tembang kangen mama. Wo yo, wow, ya, ayo kencang-kencang. Mbak Yoga saking Magelang. Garwane Mas Mok, garwane Mok. Mr. Bin. Ayo, Bu. Iya. Iya. Ayo banget. Iya. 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 Ae. Seliramu ora bisa ilang lewat tembang kangen aku titip tresno opo pancen seliramu wis ora krasa Kau tak sah setia hati ini, yang
Joko tak kalbu rasa ambet agawe loro dadaku lewat tembang kangen moga bisa dadi tombo tombo pangan iki nandang buyung nandang buyung yo yo yo. Wujud katresnanku kendang iso tak dublak tindi dang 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 tindi dang dang tak dupak tak dupak aku sangka mangkel iki pengen dupak sing jaipong nggih iki saka kono bali rene mbak Anggi mbak Anggi Genembang sing paling anu pojok pojok paling pinggir kene paling cilik paling pinggir paling alus paling ayu yo ayu kabeh yo ayu kabeh yo yo ayu kabeh yo kabeh iki ayune watak sing beda-beda wow lek kabeh wong watake padha lah tenan ora ana wong omah-omah bener ayo Mbak Anggi mangga Mbak Anggi sepati kanca-kanca nah iya Sugeng dalu Mbak Ante Sugeng dalu dalu mar nenek koncone arep ketabrak tek kowe nenek koncone arep kena alangan piye nek arep ngeling iki iki nek ngelingke piye nek ngeling awas. Wis, awas tok. Awas iki mau. Awas bres. Awas ngati ati. Awas bres ngati ati. Wis piye. Mangga Mbak Anggi badhe nembang napa Mbak Anggi? Napa bebas iki? Sragenan bebas. Lali janjine mawon. Oh, lali janjine. Janjine sapa ya iki ya? Namung tembang, Mas. Oh, tembang. Nggih to. Nah, jejer niki iso ajek lemu kula. Lah pripun? Lah nek alus ngeten iki. Alus kok ora kasar. Ning ora selawase sing alus kuwi apik. Ono apa ya? Tur ora selawase sing kasar kuwi elek. Oh. Iya ta? Kambil kae kasar. Kuwi diparut, diperes santene iso ngolah-olah apa-apa. Iso dadi bermanfaat. Oh. Ning lumut kae alus, ning marahe keplere ngeblak. Ha kuwi mbebaya. Oh iya, dadi ora kudu nek alus ki. Mesti apik ora kudu. Malah ngati-ati nek karo wong alus kaya Mbak ngene. Ngatos-atos. Sebabe. Ha iya kuwi mau.
Neng ono lho Mas sing alus. Diam-diam menghanyutkan maksudnya. Alus karo kasar tetep bermanfaat ono lho. Napa Mas? Amplas. Oh iya. Nggih. Kasar ning iso ngaluske ya amplas. Nah, iya. Mangga Mbak nggih. Nggih. Langsung mawon. Wo langsung mawon. Lah remene pripun? Langsung mawon. Wo pengine langsung kok ya Mas. Mas. Langsung niku wonge wis tekan ngarepan ngono lho. Ayo Pol. Iya. Iya. Sarene sing nembang Mbak Anggi yo sing kira kudu alus. Heeh. Iya. Nggih, buat. Lomba dadi ne. Lomba. Lomba apa lomba? Lomba. Oh, lomba. Lomba bareng ini. Iya, Mbak Anggi. Oh. Boten. Boten kepi to? Kok masak ngoten niku to? Oh, iya iya iya. Aja sok ganggu to, Mas. Cici to. Jan-jane kok mangan pecel lele belaga temu atiku Oh.
tak ciwel, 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 tak ciwel. Juket Pargio ngene iki. Sapa? Ora tegel. Ra iso. Gayamu ra iso, tenan ra iso. Lho, lagi iki ora alus. Nek muni ora iso jan ora alus, ra iso. Ra iso. Ra iso. Yo. Nyang ngono dhewe, aku ra iso. Iya. Jan-jane kowe ning. Sawadhe ka. Ayo ayo. Mas ayo, nah ayo ayo terus. Janjine ya. Suka kene bali ronone. Kesel po yo. Ora, aku iki semangat banget kok ning kene iki demi warga Purworejo iki. Heeh. Iya, tenang kowe wis entuk kiriman trimos barang. Heeh, kalau jan kaya rak tilik wong loro yo. Nggih niki sinten? Butia. Ya. Butia. Iki lak mau sing lho iki apa iki doan iki kok do kipasan kaya ngene. Butia mereka andinge Mbak Yoga kuwi. Ya. Niki senes tepas, Mas. Lah, iki niki anu kledikan iki. Mbok jenenge apa ora ngerti. Iki roti, ya. Apa jenenge? Oh, ya wis iki wis jam 1 kok, Mas. Lah, nggih. Oh, jam 1 niki penutupan. Ya wis iki mau penutupan. Mau, Bos. Mohon lagi soalnya wis 3 jam, soalnya nek diitung saka jam 11, 12, 1. Kok telulas? Siji, mesti siji. Nggih. Semangat berkarya untuk Indonesia. Untuk Indonesia. Iya. Yeah. Merdeka. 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 Nggih, merdeka ya. Yeah. Ingatlah bahwa kita itu bangsa yang besar. Betul. Dan bangsa yang besar itu bukanlah bangsa yang kecil. Iya. Yeah. Yeah, matur sembah nuwun sedaya lepat nyuwun pamuntun sederekan gundur Mas Gatot. Matur nuwun. Iya. Ayo nduk teruske lakone. Iya. Yeah.